ora minggas ngarepe Bangandana kakon tiban Kyai Jelomane jeblok bertemu alah. Mang Sawang Bagong, Mbah. Kuwi tiba ning awakku nek nganti aku siji babak loro tekaning pati aku meguru karo sampeyan. Bojleng. Masa Bagong kok Badar Bagong. Ayo, sapa sing arep mepalangi karepku? Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Iblis karep-arep menjajan ketaring bawah. Sawoi. Ayo ora sah ndadak takon. Mestine kowe mbelani karo Durna. Bali apa ora bali tak untal mangsa dadya srilit. Glandang nenggala tinjung ngakrane omah. Wah! Mati. Ah! Wah! Nun amet masang kaliman tabik tinebine ing lodone Demawaing Tawang Tuwang Rama Prabu sangetan dadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra pun Trusna Jemena dene sasampunipun maduka Kanjeng Rama Prabu kepareng lenggah siniwaka wonten ing negari ing Pancala saha kathah para nayaka punggawa ingkang samya mangarsama ngabyantura ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu nanging katingal saking mriki cawus guwayanipun Paduka Rama Prabu sajakipun nedeng anawung Sungkawa. Upamiyata mekaten lajeng menapa ing dados sababipun lan menapa ing dados jalaranipun kepareng ambabaran ingkang sejati ingkang putra nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti dhateng sabda utama Paduka Kanjeng Rama Prabu ing Pancala. Nunamit pasang kaliman tapi tinebine lodone Demawaing Tawang Tuwang diweji semban kula. Leres menapa dados aturipun ingkang putrawun Raden Trusna Jemena. Upamiya ingkang abdi kepatihan kadhak wilepat. Dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Nanging upamiya menapa sampun aturaken menika mboten jumbuh kalian kasunyatan, mugi enggal ambabaran ingkang sejati. Sinuwun menapa ingkang ginebeng sakjroning penggalih Paduka Gusti kula ing Pancala. Kepareng kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna midhanget sabda utama Paduka Kanjeng Sinuwun ing Pancala sesembahan kula diweji pengayoman kula ing negari Pancala Sinuwun Prabu Drupada Handrah ingkang puspita rum kasiring samirana mrih sekar kadung ngas kandanya
maweh raras renaning driya Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara. Terus Semeno. Iki wonten timbalan Kanjeng Rama. Banget-banget panarimaning pun Rama. Dina sira kulup ngemutake kelawan wong atuwamu ing nedeng Kalimput. Nganti supe lamun dina samengko dina pasewakan. Merga kegawa marang kahanan satemah pun Rama ora eling kelawan Purwodaksina. Nggih, sing gedhe pangapuramu. Iya mboten dados menapa. Ingkang langkung wigatos Kanjeng Rama sampun keparenget menika sampun mujudaken satunggiling kabagyan ingkang putra-pun Trusna Jemena. Ate wonten timbalan Diwaji. Prayoga nunggunmu ngadhep jeneng ingsun diambabarake wigati ning pasewakan menika ing kula tenggo. Sabda utama paduka Gusti kula ing Pancala kepareng ambabaron ingkang sejati. Ana sabta ari dina ing kepungkur negara Pancala karawuhan sawijining wanita. Mongko saknyatane kuwi dudu wong liya, isih kulit dagingku dhewe. Atmajaku ya kuwi Siwara Drupadi. Kakang Mbok Ayu Wara Drupadi kepareng rawuh wonten negari Pancala. Ya. Nggadaake kaget penggaling pun Rama barang tak tanting apa to sababe dene Atmajaku bali marang negara ing Pancala. Jebul tinemune wis ana telung candra etung klungguhaning nggo dina samengko iki nalindring Ngamarta ya kuwi anak Prabu Puntadewa linggar saka praja Ngamarta. Mongko ora ana baban kang mengandha ingkang semendhi banon kang tinumpuk. Tumuli Mbak Ayumu kundur marang praja ing Pancala. Yen to bab perkara baline Mbak Ayumu ora dadi sabab nanging aloke ngakeh padha nyacat lan nyedha marang kulawarga Pancala mligine marang panjenenganing pun Rama. Sinengguh pun Rama ora isa memulang kelawan Mbak Yumu. Sinengguh para kawula padha nyacat marang kulawarganing Mbak Yumu Wara Drupadi kelawan anakku Puntadewa. Katon gone ora tentrem lan katon gone ora jenjem pekasan nganti Mbak Ayumu bali marang praja ing Pancala. Inggih. Durung nganti rampung gone pun Rama menggalake kelawan Mbak Ayumu dumadakan babak anglani jujulan usuli akeh raja penglamar. Raja Nerpati ing padha sowan marang praja ing Pancala ing wigatine. Bareng padha krungu yanto nalindring Amarta kaki Prabu Puntadewa linggar praja. Tumuli Mbak Ayumu kundur marang praja ing Pancala. Akeh nawala panglamar ing kepengin nyedhi marang Mbak Yumu Wara Drupadi. Terus Semena. Mongko saknyatane durung ana bukti lamun Mbak Yumu dibalekake marang negara ing Pancala. Wondene kundure Mbak Yumu mau merga rumangsa sepi, rumangsa ora duwe kanca. Nalika garwane ya kuwi Kaki Prabu Puntadewa linggar saka praja Indraprastha. Kanjeng Rama, menawi namung perkawis menika kula kinten sampun ngantos kapenggalih ingkang lebet. Jernyatane sampun jamak limrahipun Kakang Mbok Wara Drupadi kondur marang negaring Pancala. Menika mbok menawi namung kepengin sanget piyambakipun menika anglipur dhateng manahipun piyambak yen perkara kuwi pun Rama wis ngerti nanging ingkang dadi bingung penggalih pun Rama. Jroning pun Rama bakal nanting kelawan Mbak Yumu babakan nggone bebrayan kelawan Kaki Prabu Puntadewa yen to pancen Mbak Yumu wis ora betah menyang endi meneh wae parane kejaba mung kudu dipisahake. Amarga upama ta diterusake tan wurunga ora duwe rasa kabagyan nggone padha mangun bebrayan kulawarga. Kaya ngapa kageting pun Rama bareng pun Rama prapta ning taman negara Pancala. Lah kok dadi wis ana sawijining wong lanang ingkang tansah caket kelawan Mbak Ayumu. Mongko nalika pun Rama teka ning taman negara Pancala, Mbak Yumu kelawan wong lanang mau wis padha gegandengan asta, tegese gegandengan kuncup.
Dadi bukti lamun wis padha-padha tresnane. Nuwun sewu. Lajeng priya menika kala wau saking pundi teka mamak mumuk paningalipun wantun anggonjak dhateng Kakang Mbok Waradrupadi. Menapa Rama mboten dawuh kaliyan para senopati tamtama supados anyepeng dhateng priya ingkang mirang tata menika kala wau Kanjeng Rama. Terus semena. Yen kowe weruh marang pawongan ingkang gonjak Mbak Yu Waradrupadi mau, mestine kowe rasamu tanpa beda kelawan pun Rama. Bingung gone ngrasakake sabab upama tak kandhakake marang anakku terus Trajamena, mesti wae kowe kaget lan mesti wae tuwuh tandha pitakon kok bisa kaya mengkono. Lah kuwi sing lagi cemandha ning penggaling pun Rama ya mung tandha pitakon kaya mengkono mau. Lah kok dadi kaya ngene kahanane Mbak Yu Waradrupadi? Lah kok dadi kaya ngono sing bakal dilakoni Mbak Yumu mau terus Trajamena? Ratune Ratu Tama Pati-pati lino Pranayaka Tyas Raharja Panekare becik Parandene tan dadi talia sing kala bendu dene ngantos paripurna sami Mbalwacana pasaro ingkang rawuh wonten negaring Pancala nenggi Nalindra ing Mandura sumawana pandhita ing Sukalima karya kagiat nata ing Pancala Prabu Drupada. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amra ganggeng awita denceng-dencengan jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Nuwun sewu nggih.
damel kaget raos ing manahipun ingkang paman ing Pancala rawipun anak Prabu Baladewa ing Mandura winantu ing Suka Basuki. Paman tansah pinangkaning kawidadan ing Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang putri Mandura kunjuk ngersanipun paman Prabu Pancala. Kula tampi karya bombong raos ing manah kula. Begawan Durna padha raja sapraptamu penemban Durna. Lol. Kentos walu gembol manyar-manyar duk ning Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Wah inggih sinuwun. Tansah pinanganing kawidadan ing Sambikala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing abdipun Begawan Durna kunjung asa paduka sinuwun Prabu Pancala. Ndak tampa tiba sepadha-padha penemban Durna. Janur gunung kadingarin. Teka penemban Durna rawuh ning negaring Pancala kadherekake kelawan anak Prabu Mandura wonten menapa nggih? Menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun mriksa ing paman ing Pancala. Ingkang sepisan kepareng aturaken sembah sumeng kemeng pangabekti ing angka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan. Miturut kabar ingkang sampun sumebar warata sae ing jagat. Dinten sakmangke Yayi Prabu Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Sasampunipun kabar ugi sumebar tindakipun Yayi Puntadewa, Yayi Darmakusuma ingkang sampun sawetawis lama boten kondur wonten negaring Indraprastha. Wekasan dados jalaran konduripun Yayi Waradrupadi. Kabar menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran Paman Pancala. Jagat Dewa Bathara. Inggih leres. Panjenengan kula Waradrupadi dinten sakmangke mapan wonten negaring Pancala. Alah. Menawi ngaten cocok kalian kasunyatan pekabaran ingkang sampun sumebar Bawaduna wonten dawuh nggih kepara saestu bilih Yayi Ratu Waradrupadi dinten sakmangke lenggah wonten negaring Pancala. Kentos walu gembor manyar-manyar doneng Dunggul Wana dadi alas-alas dadi wana. Ngremenaken nggih kabar menika ngremenaken. Menawi ngaten menapa penjanganipun ingkang Bapak Sekali Paman sakmangke badhe kasembadan. Mugi-mugi jawata ngijabahi penemban Durna. Inggih. Lah samangke menapa kula ingkang matur menapa Bawa Durna ingkang matur piyambak. Saenipun panjenengan nggih, saenipun panjenengan. Mergi kula menika menawi munjuk atur menika sok kami sosolen. Panjenengan aturi paring pangandikan kemawon. Minangka dados badal wakilipun ing Bapak Sukalima. Mekaten penemban. Inggih, menika langkung prayogi. Mboten wonten jamak limahipun ingkang kawogan kok matur piyambak menika tumrap tiyang Jawi menika mboten nilok. Mboten nilok mboten noli. Inggih, Prabu. Inggih. Kula aturi panjenengan ingkang paring pangandikan. Paman Prabu Pancala wonten dawuh nggih. Lah menika ngaten. Sawanipun ingkang putra ing Mandura menika nglarapaken dhateng Bapa Penemban Durna. Menapa sababipun dene kula ingkang nderekaken tindakipun Bapa Penemban Durna awit nalika wonten negaring Astina Bapa Penemban Durna nyuwuni dipalilahipun Yayi Prabu Duryudana ingkang wigatos. Gandeng sampun sawetawis lama Yayi Darmakusuma mboten kondur wonten negaring Ngamarta. Tumunten Yayi Waradrupadi kondur wonten negaring Pancala. Mila Bapa Penemban Durna nggadahi niat nedhi amboyong dhateng Yayi Waradrupadi kalenggahaken wonten pertapan Sukalima. Agengipun badhe winengku garwa dening Bapa Penembaning Sukalima Paman Prabu Pancala. Menika leres sinuwun. Estu panci mekaten namung kuwatos sing manah kula mergi jaman sakmangke menika jaman ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mati jalma mara mulih kepariharan. Menawi ngantos Waradrupadi menika mangke kedangon anggenipun boten wonten ingkang paring pangayoman. Monggo sakmangke menika piyai kakung menika nakal-nakal jamak-jamak. Menawi boten wonten ingkang paring pangayoman, mangke lajeng dipun sebat tuwin dados raosanipun para kawula, raosanipun para warga sanegari Pancala. Lho, kae Waradrupadi saiki randha, Waradrupadi saiki ora duwe bojo, Waradrupadi saiki janda bolong, ngoten menika. Menika kula kuwatos. Mila sampun ngantos Waradrupadi menika dados raosanipun tiyang kathah, sakmangke kula ingkang badhe paring pangayoman dhateng pun Waradrupadi, kepareng kula boyong wonten ing pertapan Sukalima. Menawi kersa, sakmangke badhe kula inggahaken derajatipun minangka garwaing Sukalima Sinuwun Prabu Pancala. Nalendra Mbekmarwa sing sang katiku mulung
mangrempak ing wadya Kurdakara katigumlung Bawaduna mboten dawuh sampun kesesa katri nggih nggih nek sampun bablasan kati nggih sampun Begawan Duna wonten dawuh sinuwun anak Prabu Mandura wonten dawuh paman menawi kula kemawon tiyang sepuh menika anjurung dhateng kawrujanipun anak kula menawi ngantos anak kula Darma Kusuma dangu mboten kundur tanpa runga menika mangke badhe nyempyok dhateng kawontenanipun anak kula Drupadi. Menawi wonten ingkang badhe ngrengkuh tuwin badhe paring pengayoman kula mboten badhe gadah wewenang anduwa miwah kula mboten wonten wewenang amaringaken. Amargi purba wasa sawetahipun dhateng anak kula pun Wara Drupadi. Lah samangke kemanipun sinuwun Prabu Pancala kados pundi? Paripun Paman Pancala kados pundi? Mugi antadosna ing kawuningan nggih. Nembe kemawon kula menika bingung. Nembe kemawon kula menika kodheng manah kula. Lho, sebabipun amargi ingkang dados penglamaripun Wara Drupadi menika mboten namung anak Prabu Mandura miwah Penemban Durna menika mboten. Nanging kathah ingkang sami kepengin ngayunaken dhateng anak kula pun Wara Drupadi. Nanging mugi andadosna ing kawuningan. Salebeting taman sampun wonten wujudipun piantun jaler ingkang sajaipun sampun sambung katresnan kaliyan pun Wara Drupadi. Ketitik anggenipun tansah gegandengan kunca. Kula sing tiyang sepuhipun kemawon boten saged ngemutaken dhateng kawontenanipun Wara Drupadi. Jernyatane wong tresna menika sampun boten saged dipun elekaken. Pendak-pendak kulekaken malah sajaipun Wara Drupadi nangis guguk nyuwun pejah dhateng ingkang pamaning Pancala nggih. Wah, piye kok? Walau gembal manyar-manyar kula nuwun sewu lho. Wara Drupadi menika ora putra panjenengan ta sinuwun? Lah iya Penemban Durna. Lah, wong nyatane putra panjenengan menika dipun goncak dening Piyai Kakung. Nuwun sewu lajeng Piyai Kakung menika menapa derajating Nalendra, menapa satriya, menapa wong pidak pejaraan molor sauda telu saurupan. Bab perkara kuwi aku ora bisa matur Begawan Durna. Ning sing luwih wigati aja nganti aku didakwa yen to aku atur dura kelawan panjenenganing Begawan Durna menapa dene anak Prabu Mandura menapa mboten langkung prayigi mawijeng andika nitik piyambak kemawon wonten ing taman negaring Pancala sinten ing wantun gonjak dhateng anak kula pun Wara Drupadi wah keparat para jajaran tunggal kula negari cepat Rama Prabu. Sami kemawon menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan wis ben. Trutha semena. Aku ora wis kandha karo kowe yen to kowe tak kandhani sapa to ingkang wani gonjak kelawan Mbakyumu. Mesti wae kowe bakal kaget. Kahanan iki pancen aku darbe niat supaya Begawan Durna lan anak Prabu Mandura ngawuningani dhewe sapa to ingkang wis gegandengan asta kelawan Mbakyumu ning taman. Ya Mbakyu Wara Drupadi kelawan priya mau. Mekaten wae ya. Upama to dadi gegeran sing wigati dudu wong Pancala ingkang gawe geger ana ing taman. Men dirampungi karo anak Prabu Mandura apa dene Begawan Durna. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pate wonten timbalan. Tatanan para prajurit aja nganti padha geger yen to nganti taman iki mengko ana gegeran merga polaing para Sata Kurawa. Nono ngestaken dawuh. Budal Nopati niki ngestaken danyun pamit tambah pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik ingsun kundur ngedaton niki ngestaken dawuh.
Rina panalingan rolo majaring ratri linenggak jangganira kapisananing prang Bratayuda entas manuk gembol manyar-manyar juning jungkil wana jajala sasandi mana Drupadi nganti ora kuat melayu merga kabotan rasa cemburu ora dadi kowe mentolo gandeng karo wong lanang sing durung ngerti sapa ta kowe wong lanang mau Drupadi Bawadurna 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 nek sampean ora meneng kula tinggal bali sakit ati kula ngger panas ati kula panas murup ati kula pun kula bayangke saka negara Ngastina kula tekan negara Panjena niki iso gandeng tangane Waradrupati bareng niku pun digandeng karo wong nuteng sirah ngger nek pancen sampean rumasa lara ati merga Waradrupati digandeng priya liya ora nangis guguk kaya wong wadon taman sari negara Pancala didodhok korine dititip reksa sapa sing wani gandeng Waradrupati nek cara kula aja mringkes kaya wong wadon nyododo endi dada tangkep jojo kantaran bau niki perkara nyawa Waradrupati sapa sing wani gandeng karo kowe ajan mandi tenan. Aku mau ki sirahku kaya wis kaya arep ora jebluk-jebluk kae lho, Dik. Nggih. Bareng tok loloi apa mau kok kaya mak piur-piur. Menika naminipun puyer 19. Apa? Puyer 19. Wah, jan ampuh tenan. Begitu diuluhi langsung mumete ilang. Nggih. Awak meriang ya tok blonyo. Nggih, minyak Kajeng Seta. Weton puyer 19. Pancen ampun tenan kuwi jan. Puyer 19 iki pancen ampun tenan. Penyakit apa-apa iso ilang nggih. Nggih. Masuk angin ya iso ilang. Tok keroki mau ning kok gedhe-gedhe. Ngagem sendok. Sekalian ngicali dangkal. Ya ora apa-apa ana wong tresna iki supaya aku resik ha ta maksudmu? Nggih. Nek aku ora resik aku ya isin ha ta. Aku wis ngerti arep potok kero nggo sendoke aku wis ora masalah sing penting aku ketok kuning. Nggih. Aku dhek urung manggon nang Pancala kene iki nganu kok apa jenenge iki nek guyu ki sing kuning menggon cangkem tok. Ngono kowe iki ketok wangun kae kaya untu mas. Nggih. Ning ya merga saka kandele. Nggih. Mbok sampun ngendika mekaten to Kang Mas, kula menika lingsem. Wis mapan ning negara teng kraton ya ngendikane iki sing apik.
Ciri wanci lelahi ginawa mati. Watakku ya ngene iki aja diowahi. Wis aku ki wonge humoris nek omong ya apa anane kaya ngono kuwi. Inggih. Telung dina aku bobok kene. Inggih. Ya ming durung iso satu kasur karo kowe. Aku berharap suatu saat aku iso sak kasur karo sliramu. Semanten ugi kula ugi kepengin mekaten saderengipun panjenengan sare kula peteki rumiyin. Cocok. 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 Oh iya ning cocok. Wah, ayo keseneng aku. Aku ler-leran kowe mijeti engko nek aku bobok kowe nusu. Anu nusul ya. Inggih, heeh, nusul. Maksudku nyusul. Inggih. Ayo wis piye meneh esuk ya tok ladeni. Ayo wis aku saka maune dadi wong ra duwe, dadi wong duwe gleleke ra jamak-jamak. Ya esukne sok diajari nek maem roti. Inggih. Kaya ana apa sing kuning-kuning kae tak kira pasline. Menika naminipun margarin. Bluden. No, bluden. Oh, aku tahu ngerti, aku tahu tuku kuwi. Ayo aku radong le nganggo piye. Terus ana sing kaya telek cecak cilik-cilik kae. Menika naminipun coklat. Ah, kuwi diwur-wurke nang kono ta terus ditangkepke. Ya wingi tak pangan dhewe-dhewe. Rotine tok tak emplok, terus cangkemku tak leleti bluban. Terus tak wur-wuri coklat kuwi. Nek aku nyampur nang weteng badanku usungku nang weteng rak ya dadi siji ya. Nggih. Terus kok ana makeman sing tak suguhke esuk-esuk ming balung kaya anggapmu aku kirek wae. Nuwun sewu menika ingkang dipun dhahar lebetipun ngagem serotan. Wo, jenenge apa ning ngono kae? Naminipun sungsum. Walah alah ngangan kok angel ra jamak-jamak. Kae nang nggon aku kae balung kae ora tak serot jan. Tak nggo penikmat rasa. Inggih. Terus ana wedang kok kenthel banget wernane ijo. Menika naminipun apokat. Wo, apokat. Inggih. Wah, ya aku ki wong desa nang nggon aku mung ceplukan. Golek nang tengah sawah kae. Enak ya. Kok dinahi coklat-coklat kae? Menika susu coklat. Sing kuning ana ra? Mboten wonten. Wontenipun inggih menika enak tenan jan. Werna-wernae jan. Pencuci mulute ya wah, bareng wis maem dak ngombe terus pencuci mulut. Inggih. Elak tenan aku jan. Anggo aku nek nggon aku ya sok nganggo pencuci mulut meng cangkeme tak gebek. Sikat nganggo apa sikat klambi sok-sok. Kuwi bola-bali bojoku tak ngonone bojoku bengok-bengok. Apa iki Mas? Pencuci mulut. Inggih. Ah, jan seneng aku. Mbok rada nyaket kene. Sri sinten? Iya Dik. Drupadi. Inggih. Ngestakaken wah, ayo. Wah, wis ana alis kok kaya ditato. Inggih. Gek apa jenenge iki sinome jan. Wah. Sinome jan kaya anake Semir. Sinom mripate kuwi ora tok nehi apa lensawe wis ketok nganggo kaya wah ya piye putri kraton ki jan wis kok iso ngono kuwi mbiyen piye ya laire ya rambute jan iso kemelap kaya grojokan. Inggih elok tenan kuwi dawa ngono ya ora tok kethok mboten ngene semlempet
Mboten. Oh ya wis ya, kulite ya ndeloki tanganmu. Alah jan wis. Wis ora kuat aku jan demek. Manyit ngono ae kaya demek. Anu jenenge babut. Inggih. Alus tenan. Gulu ya iso dawu kaya ngono. Wong wedok nek gulune dawa nggo pacak gulune jan ketok kaya wangune. Delok buntute orang ora ana. Nandhake nek wong wedok gemik anu bloboloma. Inggih, matur sembah nuwun. Edan tenan kok. Ming sing kowe iki sing meraih beda karo putri-putri kraton liyane. Kowe iki piye putri kok wulumu akeh kuwi lho. Lembut-lembut wulune iki. Inggih, kaya ndek brengos ning jane ora. Iis dali is. Sapa kae? Is Dahlia, is Dali, is. Elok tenan. Weh apa? Ayo, lho kowe tenan ta? Ha ta? Sumuk wae. Inggih menika hawanipun panas. Wah, jan dlewer keringete. Oh, apa? Dlewer keringet jan kok kaya ndek dalan ya. Aku to nggon pilingan ku dlewer medhon alah ya ampun jan. Talapane ya diajeng monggo mawon. Aku sumuk ambaya sok pasang CA. Sing nggo pendingin lho. Inggih. Nggon gulu ya walah jan dlewer. Waduh jan. Wah, jan kaya ana kaya dikedhuki to ya. Kaya wis dikon liwat kono kuwi lho dalane kono kuwi. Kowe ra risih apa? Mboten kiru. Ah, jan wis. Ya meng aku sok kapan sih arep dirabekke karo Rama Prabu Pancala? Kula piyambak dereng ngertos. Panjenengane ra espresso, hubungane karo awake dhewe, hubungan katresnane awake dhewe antaraning kau dan aku sudah wis ngerti. Dan panjenengane mung kari ngresmekke antarane di kowe karo aku. Lah kok sinuwun Prabu Pancala kok ora rawuh-rawuh. Ame ngenteni ya tak ijabke ya mbangane mung do. Wah, nek ijab tenan asli. So nek kowe ndang-ndana nggih. So nek lanang jenenge Lopez. Ya, nggih. So, bayi ceprot terus ndase duyek. Ben rambute ra metu. Soale wong kene nek rambut elek tenan, yakin elek tenan. Wis tau weruh fotone to? Sinten meneh? Lopez. Wong Lopez durung lair. Oh iya, Ding. Meng kancaku ngarmune nganggo rambut eleke ra umum yakin. Wis, ape nek ora nganggo rambut, sok jenenge Lopez. Nggih. So nek aku pengen anak meneh, nek lanang meneh jenenge Katno. Katno ki mengku teges K. Koridor. Kemanusiaannya tepat. Asosiasinya juga terbunuh. T. Tata tertib dalam suatu hal. N. Nusantara adalah negaranya. O. Kae blasteran biawak karo ula. Inggih. Ya mengkari ngenteni Kanjeng Rama maringi rokok. Anu ngenteni Kanjeng Rama ngijabke awake dhewe ya Drupadi. Inggih. Rekat lampahing rototan panlara prapteng sukuning ngarga. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Drupadi. Para Drupadi. Ngerti aku Begawan Dura sing prapta ning Taman Sari. Karine iki bukaan Drupadi. Aku pengen ketemu Sampejaka karo kowe. Ana wigati bakal tak kandhake karo kowe Para Drupadi. Ayo.
Kowe aja kaya ngono. Aku ngerti nek jero ki eneng menungsa liyane kowe. Drewati. Dos pundi, Kaman? Wis ora usah melu-melu, kowe masuk. Masuk. Inggih. Tak bukake korine. Nek wong kaya arep melu arep ngridu sambo katresnane awake dhewe, rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Aja kok jamak lumahe menungsa dewa mudane ora iso memutuskan hubungan kita, sayangku. Menungsa ora tatanan. Mulane anak Sinuwun Prabu Pancala ora kersa paring pangandikan sapa ta ingkang gonjak lawan para Drupadi. Lah kok menungsa loro saudan terus saurupan. Wong bengkanane, kowe mung wong pidak pejarakan, kowe wong kere. Iki Bagong iki. Penemban Durna. Ya, dasar para nyata. Wonten menapa? Sampeyan kok ndodhok kori kula buka kok korine dijenggleke terus sampeyan mandeng kalih kula. Kowe ora ngerti, Bagong, yen to para Drupadi iki bakal calon garwane Begawan Durna. Lah kok dadi kowe wani ngrebut para Drupadi? Oh, yen ngono cetha. Wong lanang sing wani gonjak para Drupadi kuwi kowe. Mula ulungna tanganmu tak krincong tanganmu, tak bonto tak krincong sikilmu, tak lebake paku jaran. Kowe bakal napa-apa hukuman saka negara ing Pancala. Lho. Sampeyan ajeng nyekel kula, mestine pancen ngono. Abang jago, abang jago, abang jago. Abang jago ngapa? Aku pengen tiru nggon HP kae lho. Abang jago. Sok-sok sona ditabuhi men gayeng. Wiyagane dora. Abang jago. Ora gawe dhewe no. Panjur meng no. Samana ajen apa? Kowe gelem minggat apa ora? Sesuk ora gelem, saiki ora gelem. Ora minggat karepe Begawan Durna ketiban cundha maneh aku mentolo karo kowe, Bagong. Sampeyan kok mbeta panah. Cucuke kaya emprit teking. Iki aja sembrono iki pusaka Kyai Culupane. Iki piye? Kyai cundha maneh. Terus kula dianggep wedi. Heeh. Kula dianggep wedi karo sampean. Kowe ora minggat ngarepe Begawan Durna kakon tiban Kyai Culupane jeblok bertemu. Walah. Mangsawang Bagong, Mbah. Kuwi tiba ning awakku nek nganti aku siji babak loro tekaning pati aku meguru karo sampean. Bojleng. Masa Bagong kok Badar Bagong. Ayo, sapa sing arep mepalangi karepku? Rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Iblis arep main jajan ketaling bawah. Sawoi. Ayo ora sah ndadak takon. Mestine kowe mbelani karo Durna. Bali apa ora bali tak untal mangsa dadya srilit. Glandang nenggala tinjung akeh-akeh omah.
Mati. Ah. Wah. Kapok kowe. Apa dikira aku ngene iki ora serep apa? Wani arep garwa Putri Nalendra padake ora serep. Wah, kapokmu kapan? Getak kontal tiba to bubar Kurawa. Sapa sing ora nrimake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Wah, bom-bom aja. Dosudi berban. Panjenengan prisa mboten sinten ingkang wantun gonjak dateng pun Waradropati. Kula dugi mriku wis ana buta gedene gong kelawun-lawun. Gong kelawun-lawun niku sepinten? Mbok ukuran niku sing apik. Buta gedhe meh sondho langit ngoten mawon malah sae kok gong kelawun-lawun. Buta gedhe banget. Nah, ngoten malah cetha kok buta gong kelawun-lawun niku gedene sepira ora. Senengane kok nganggo ukara sing ora ketemu ngakal. Ih, Bathara. Sinten Bapak? Niku Bagong, Ger. Lho, Bagong? Nggih. Bagong Memba Yaksa. Satemahkul kalian panjenengan dipun getak kontal tiba to. Wah, dadi atur negara Ngamarta, Waradun. Miat langaning kalangwana gelar wandaan muncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang Drupadi wonten timbalan ngadhawu jumbuh lawan apa kang dadi pangandikaning wong atuamu ing Pancala. Lamun dina iki pun Rama merpegi lawan sira mapan ana ing taman negara ing Pancala ingkang wigati sepisan kepengin nanting kelawan Atmajaku Waradropadi. Nggonmu mangun katresnan kelawan Bagong mau apa wis madhep mantep lahir lan batin. Nadyan jagat menika walik watu bumi miwah langit tangkep dados tunggal kula mboten saged pisah kaliyan Kang Mas Bagong Kanjeng Rama wiladalah jagat wa Bathara kabeh mau wis mbok pikir kanthi pikir sing wening inggih kasinggihan mekaten. Lah saiki kowe Bagong wonten dawuh sinuwun piye mungguh rasamu sesandingan karo Atmajaku Waradropadi apa ya kandas tekaning lahir lan batin nggonmu duwe rasa tresna kandas tekaning batin bila kowe aja sembrono iki omongan karo ratu maksudnya kandas lagu napa tresnamu iki kandas tekaning lahir batin oh ora ngoten aku lha sale kulino karaluke dados nggih nuwun sewu nek disebut judul lagune terus langsung celeng teng kaya apa to? Heeh. Nah. Dimaem. Lahir batin sinuwun. Lah yen to pancen lahir batin iki aku tak dawuh karo kowe ya Drupadi. Ados pundi sinuwun? Kowe ngerti? Yen to ramamu kuwi wis keladuk yuswa. Ramamu kuwi sepuh. Aku ki wis tuwa. Mula yen to pancen kowe wis madhep mantep nggonmu bakal mangun bebrayan kelawan Bagong. Dina samangka malah Bagong tak anggap dadi putraku dhewe, nadyan wong putra mantu.
lan saka panemuku pamawasku saka paningali wong atuwamu ing Pancala Bagong iki mengko bakal tak dandani cara Nalindra lan ora ketang amung telung kedheping paningal ora ketang namung sedhela ndak seksekake marang para kawula sak negara ing Pancala lamun ora ketang mung sak kedheping netra si Bagong iki mengko bakal tak lenggahake damparing Pancala supaya padha ngerti lamun Bagong minangka dadi putra mantu ing Pancala para Drupadi minat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorot tahan padang kasor lan bacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga kados pundi kaman aku mung kari manut nang apa ya ora bubrak kawulane aku dadi ratu mung sawetara wektu wae kanggo misuda nggonmu wis nyedhi marang putra ing Pancala anakku si Drupadi oh nggih ngestakaken dawuh sandangane Drupadi golek ana sandangan ingkang cukup sandangane adimu Trusna Jemena men dinggo si Bagong monggo Kang Mas kula dherekaken ayo adikku tersayang ning samudra anglangut Kumikun sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik wiwit dina samengko kowe nganggo jejuluk Nalindra sapa manut kelawan sira Bagong nah sampun dipun paringi palilah supados jumbo kalian pasuryanipun ingkang putra mantu ingkang tan prabeta pangejawanta ing Sang Hyang Bathara asmara mbrebah mila kula nyuwun ide paila badhe ngagem tetenger jejuluk Prabu Antol Jati sinuwun langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon lir kekunang surem sorot tahan padang kasor lan bacaring purnameng gegono lah iki saya ngedap-edapi Kresna ing atase wujuding Bagong kanggo busana cara Kanalindran mongko raine wis ora bakal iso diapusi kuwi raine Rai Bagong wah Ponokawan mirang-mirangke minggiro tak jangkai Bagong wis gawe wirang marang Bendara ora gelem minggat saka kene aja kelakon dosa aku mentala karo kowe minggiro jangkai menungsa kuwi mangire miyen kok Prabu aturi sareh Dara nggih sareh ya Yai Arjuna sing pekoleh atimu nuninggi yen grusa-grusu iki mengko malah ora prayoga kedadeane paman nggih wonten dawuh nggih
Menika kok kados ngaten lampanipun. Menika anak kula mantu ingkang sampun kula wisuda, mboten kitang namung sekedhap lenggah wonten negaring Pancala. Lho. Lenggah wonten ing negari Pancala. Inggih, naminipun anak kula mantu Prabu Antaljati. Weh adalah jagat Dewa Bathara, jagat Pangestungkara, Prabu Antaljati. Wah, napa iki sapa iki? Sapa iki? Yen kowe durung tepung karo aku nata Ndarawati Prabu Kresna. Wah, adalah titis Sang Hyang Bathara Yama Dipati. Lho, cenanangan cangkeme iki lho. Titis Wisnu kaya Yama Dipati ndase atos iki. Sapa Prabu Baladewa? Ya. Sing gagah gedhe dhuwur Werkudara. Werkudara. Sing cendak rada kuwer. Ora. Aku Janaka. Wah, ya, nar kersane arep ngopo padha rawuh ning kene iki? Hah? Karepe arep padha kepiye? Aku mengkari manut. Padang wani petengane apa meneh? Aku manut. Wah, saya nantang karo piye jangkae Kresna. Mangke rumiyin. Sabar. Menika menawi mboten dipun lampahi kanthi penggalih ingkang sabar malah menika mangke mowat mawut kawontenanipun mboten kanten-kantenan. Lah terus piye? Kula kok cubriya. Lah ngatasipun namung Bagong kemawon kula pamunten lho mboten ngembe dhateng Bagong nanging tiyang ingkang lenggah dampar tuwin kiyat lenggah dampar keprabon menika mboten tiyang baen-baen. Nanging tertentu sampun nate ngraosaken dados Nalendra menapa dene pancen menika jatosipun Nalendra namung sesinglon wonten wujuding Bagong kok Prabu Babarnata Ngamarta Prabu Darmakusuma. Ada jumbuh lawan panggraitaku. Lah kok dadi anakku ora Drupadi nggone templek karo Bagong kok kaya ora iso dipisahake. Monggo aku ki wong tuane ngerti pambegane kelawan Wara Drupadi. Lah rak tenan to Ndara Dasih. Apa sing dadi gegebengane atiku lah kok jebul anak Prabu Darmakusuma. Inggih mekaten Kanjeng Rama kula nyuwun mahapunten. Lah dalah Yayi syukur menawi sampun timbul. Syukur ae menawi sampun timbul jebul pinanggipun Paduka Jaya Prabu Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Wah, bejo durung tak jangkah. Koko Prabu. Jebul Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya Yayi Arjuna. Kula nyuwun mahapunten. Menika radi mboten pinanggih ngakal. Paduka menika mboten nate gegojekan, Paduka menika mboten nate guyon. Lah kok memba wujuding Bagong mapan wonten ing kalpika kula Koko Prabu. Kowe kok ya gelem. Dipeksa karo sik boe ndasmu. Wah. Bagong wong edan. Ora wong edan kula niku dipulahi semah tenane. Kula niku ndek kewajiban gara-gara, ndek kewajiban nderekke Ndara Janaka. Hari kula ngendika, wis ora apa-apa Bagong. Ayo kowe melu aku. Mengko etungane sak jam 500. Lah terus, niki wis pirang-pirang dina. Urung dibayar. Kula tagih ngenteni SPJ. Wala Ngamarta ki ya tertib. Nggih niku. Wis dilakohi. Bagong, nun matur nuwun ya Bagong. Nggih sami-sami. Sampeyan sing nglakoke awake kula sing ngomong ya wis ora pas. Sayang. Berlendir. Wong edan Bagong senengane ra. Wah. Weh. Weh. Ayo sapa sing durung? Mumpung sirahe diselenggarake lho.
Oh, potekan. Apa, Kang? Potekan ki apa? Asa omong-omong aku orang wong Inggris. Pikirane buntu ya sama omongane. Terus piye ki endinge piye? Wis nang iki piye baca jali? Ya wis iki wis padha mlumpuk Pandhawa timbul meneh. Ramutu. Aduh, Semar kenang apa iki? Wah, Jan. Kowe iki mau mangan semer. Oh, lunga-lunga ora tau. Sirahe kok. Rasane ora karu-karuan. Maaf. Iki jenenge Puyar 19. Sik. Semu mece meneng wae. Wes. Dombeni. Piye? Wah, lah apa iki mau? Iki. Puyar 19. Kowe nek sinae mumet masuk angin ngombe Puyar 19. Tak puyar kowe. Mangap. Aku ki ratu ya kon, Mak. Tak kira nek sampean mumet wis ora apa-apa, Bang. Lah pancen ya. Mugi-mugi Pandhawa mboten sami pisah malih. Ora gathok. Piye? Arep ngendinge arep piye iki? Sinuwun badan kula kraos mboten sekeca. Yen ngono si Adi mung kurang ngaso Yayi. Ayo padha manjing jroning kedaton padha ngaso Yayi.